tatapan pintu ayo marai proyek kurang rampung. Kurang sithik yo wingi ra digawa sisan mah lali. Tobat jane iso langsung bayaran go seton malah dadak nombok isik. Duh, kurang tatapan pintu lho. Ki apa ukurane? Meteran kumurung tak gorene to. Duh, Bu. Ya. Bu, tolong meteran, Bu. Santen. Meteran. Oh, ya, sik. Santen. Mau masak. Loh. Nah. Lah kok sing iki? Iki meteran. Ha iki kan meteran jahit to yo. Ayo ngerti ku meteran kuwi. Meteran iki sing iso ngene iki iso nyantol dhewe kan lho ngene bapak sing iso bali dhewe. Bali dhewe. Ngono iki ora iso. Lah sing ngendi? Iki meteran jahit. Wah, jan. Ora jejokane jan. Ya iki jenenge meteran kok ngerti ku. Salah meneh. Iki lho meteran proyek ngene iki ana cantolane dadi langsung jengi. Iki jenenge ya meteran. Lah iya, jan. Wis. Gro-gro iki. Olah. Pensil kemana ndi nah? Jan. Meteran iki nang iki pensil. Mau kerasane tak nulis nang kene. Jan. Bu. Pensil ku mau jemuk yo. Mau nyatet-nyatet bojan yo. Ayo ora. Ora ono mungkin nang kene iki. Golek sithik yo aku ora ngerti kok. Jare mau meteran, jare pensil to. Pensil. Lah kuwi apa kuwi? Endi? Kuwi. Apa ngono kuwi? Ya Allah. Jan. Aku sengali berarti. Wah, gawean nak doyak ya kurang siji lho. Wah, warai ribeti wong iki. Jan.